kuasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge kula parane yen bengi rembulan jenenge esuk tepi sore te dadi jelek tresno mumo abang abang lali wiwe biyen mula aku ra wis kodho aku ngesto tanpa podo donya cokep larat wong tuamu pangkat aku rekoso urepku wis mulya iki wis suwantine kuwi ditaoke karo priyo bagus sing padha suci ora nyono lan ora lagi ono yen sliramu teko pola kromo srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele. Cah cilik-cilik kok kaya ngene. Wong gumono iki kewan po opo ngono lho. Ayo wak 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 wak. Tersepona idean ge. Isin aku. Isin. Urung juga se. Diro dak sik yo. Arep-arepan. Dak. Ayo. Oh iya iya, Mas. Iya. Wong pemimpin kok salah iki, Ben. Apa pemimpinnya salah? Iya, aduh. Apa? Jangkrik ki apa ta yo? Ora manut karo pemimpinnya. Oh, manut pemimpinnya ngono. Yo, Des. Kaya anak buahmu rada manut yo. Kon arep-arepan rada gelem. Ngeyel. Mancen kok wong ngeyel kok karepe. Marepe nok. Weh. Lho, sepritane iki ndi? Eh. Enggak mau boleh nyemprit. Kok iso? Iki nek masyarakat pengen kok ngene iki ya tak nai buka-bukaan nang. Apa syaratnya apa? Syaratnya mrongose. Ayo. Ayo dewek ya. Eh. Wis diragelem. Dewek ga. Ibu-ibu purun ngoten niku. Nggih. Nek sing butuh mantu elek-elekan. Elek-elekan koyo rongsok wae. Iya iya. Eh, ayo. Yo. Iya. Ya yo. Ayo prokonco ngawaruono rukune Islam ayo iku limo sahadat loro rukun kesiji bisua siro kalawan ngaji kopi pido pindone matani sholat kape telu
Poye. Eh, butae. Mune wedah. Lagune apa? Nek tak takon ketuane sik. Apa arep-arep ana Sidorondo? Apa ta ya? Iki njaluk Sidorondo kepiye iki? Kok tumbuk-tumbukan kok piye? Ki. Ih. Nyangkrik wong tak iki. Gua. Hah, kok ngono wae wis aman. Ya, cemol ndase. Iya, tepuk tangan saya toh. Wah. Yo semangka diraja. Apa, Des? Lagune iki apa dideni kok malah. Oh, jeneng ketua omah takon kok. Sing kepiye? Lagune apa iki? Heeh. Oh, ya. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak budhomu. Ojo leren yen durung rusak budhomu. Nyedak-nyedaki ngono kuwi napa kuwi eh. Eh, nyedaki mbokne wae anake. Oh, njaluk dhuwit mengko salto sik lak diwi sawer-sawer. Nah. Des, terus e opo iki? Iku piye iki? Kok iso ya, dene patut ngono kuwi wae terus kok. Jebule iso mingkem ya. Jebule iso mingkem ae. Oke, weruh iki sampean mingkem ae. Lah, wi. Yo, siapke meneh, arek apa meneh? Lagoke opo? Apa? Rapi ku asale agawe wana. Sale agawe onat inamu sunat nulungi mareng sembahyang inamu sunat nulungi mareng sembahyang nulungi mareng sembahyang Rabi ku asale agawe wana Rabi ku asale agawe wana Kinamong suna nulungi mari sembahyang Kinamong suna nulungi mari sembahyang Nulungi mari sembahyang Kentir yakin iki antik tenan kok kok. Lah. Rumangsane. Rumangsane. Ayo. Marep pengarep. Marep nendi nek rono? Rono marep nendi? Selatan barat daya. Uwi. Bener po? Dorondo? Ya. Yo. Jreng ngono. Gowo apa kuwi? Apa? Takoni lho mus ki lho. Gowo apa ngono kuwi? Aja dewa dhuwur. Nah.
dhuwur ki ra opo. Ya ya ayo. Kang jane ki omae. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngadani. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngadani. Kowe lan aku muka janji jodoni. Ora kena prawane tak enteni randane. Hei Des, kowe nyanyi langsung dikeplok-keplok rondo gini. Lah iya. Oke bro. Oke, sultan hadirnya untuk panjang doyok. Ada si Dorodo kita goyang bareng-bareng bro. Oke. Yuk monggo. Ayo. Yo ayo. Aku tau. Aku mau kowe. Ya ya aku we. Yen mulos liramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Kasane sliramu digawe lara ora uyung saiki dadi rada. Kita nama kumpo ngerti kono lamaranmu sing tak nopo. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngerteni. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Aku sanggup ngerteni. Wilang aku kok tak dijodohi. Ora kena prawani tak ngerteni rodoti. Ora nyono sampean sabar ngerteni. Nyatane tresna butuh losa. Sehingga kepada murane antum tresno kebocoran selawase. Jadi lo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sedaya. Kasane sliramu iki gawe lara ora uyah saiki ne dadi ada. Tenange piye kabeh mau kebaca. Ibarat kubur bakal dadi sego. Kalau keturku ini karang bongkong. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngerteni. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngerteni. Muka jadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Iramu nge Kendrin nge
makin boy ditoke kabeh diwite sik. Yo keri-keri kok juk. Ana gerdus pura to? Apa? Gerdus. Ki wadah. Ki wanya. Di. Ya, di wadah iki nenya. Ndak mambu sempak malah. Iki dingane sik, dibagekke sik, dibagekke sik. Ndi? Iki panganan iki. Ya, alhamdulillah. Alah. Delok rotine ngene. Delok ngene. Ya. Lah. Kowe lak mau wis. Kepi to iki? Bentuke iki lho. Kowe kenging nyopo to ya? Wak. Dwi. Arek saldo-saldo saiki apa mengko? Mengko. Oh, mengko. Keri. Rodat sik urung rampung. Oke, siap. Yo. Monggo. Panganane jlilit teng utuh iki lho. Mah medeni bocah kowe iki. Hei. Rasah wehke sik dik, kok sik rung joget kok diwehke kok le. Wong rung glinting-glinting kok. Alah. Lho. Wis, salah kene. Wis, salah kene, saya ro gatine. Dikase tak jibukane engko. Lah langsung didelokke. Ora. Apa? Ayo, arep-arep. Arep-arep panggas. sirah, Bro. Yo, taga. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo siro menga-mengo miturun dawe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo siro menga-mengo miturun dawe pangeran. Ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Goleke kerdus sing luwih gedhe iki lho. Sok kabeh ngono neh. Ben ketok uki. Nggih. Sok kabeh. Wis. Wah, ora cukup. Wis entek. Oh iya, yo. Teruske meneh. Mafailaton mafa. Iya salamun alaika alaika. Isa ora wajib e iki jogete wajib. Wes. Oh, bali iki wayahe bali iki jam pirta iki?
17-16 Des. Kowe bali nanti kok Des? Bali bali nang wit ringin sing endi? Wah, weh, weh. Ending isi sekitol. Ngono. Langsung. Kleban apa? Cumit pecik kena ibu. Neng si sekidol tanah Jawa dumunungnge ana segara kanyata gade obae golong gomolong ora kendat sabat maya ra ana jalma kang nyata wani sabrana kreto kecono hati titiane pasur yang dewa tak ono sakinge aton sumutar ukon semake ragar dewa disonya keseake Kraton Segara Kidul I Roro Kidul Kang jumeneng ing Kraton Segara Kidul Neng sisih kidul tanah Jawa dumunungé ana segara kang nyata gadhe bae kula kumala ora kendhal saben wayang rono jalma kang nyata wani sabrana kreta kecana kaki titiane pasuryan dewa ra ono tandinge nyakek kokor
kecanane. Isine tungo tetulak sandang lawan pak.